Ngitungo pawelinging kaki sabda palon pamongno swantara tapi ulo salam yo atur bagyo wis Wilahing jati nuhuni ajadah jati lulu nusantara tapi usahamanya seulepat nyona kuning sama berbakak sami datang sedaya kemawon terutama dan kalugan dan kagungan sahibul hajat Bapak Paidi kalian terutama Ibu Bupati dan tansah dipun lindungi kagem ngayomi ing kathah jiwa ing bumi gunung kidul menika kepareng dalem matur bilih menika sakjatosipun sanes porsi dalem Ibu awet kula niku sanes dukun intinipun niki nek wonten Banyumas menika wonten kabulan niku sasampunipun mekaten sebab wonten Banyumas niku dipun yakini wonten Punden Sari terus daharanipun menika Gondosari. Nah, sak watawis dalem boten saged wiji-wiji menika namung dalem badhe matur tapi uluk salam kula dhateng sedaya leluhur ingkang pilenggah wonten ing bumi Gunung Kidul menika ingkang dalem ngertosi terutama sekali menika Ki Ageng Giring dados kula meyakini bilih Den Mas Paidi utawi sinten to kemawon ingkang nyebat Bapak Paidi menika kula meyakini Bapak Paidi menika jalma ingkang pinilih utawi jalma ingkang lenangkung kinen memayu hayuning bawana ing antaranipun ing bumi Gunung Kidul mangkaten Ibu Bupati dalam lingsem sajatosipun namun kula namung badhe ngidung kewala kagem menika sebab menika gegayuhan ingkang dahat tuhu anggenipun agung laksananipun Den Mas Paidi menika ngantos ngitering jagat bumi Jawi khususipun kagem mujudaken wontenipun prasasti menika mungkin jumbuh kalian gegayuhanipun leluhur nggih menika hajat-hajatipun leluhur Nusantara ingkang ujungipun para leluhur Nusantara menika kepengin mujudaken tatanan jaman adil utawi menawi Bung Karno menika sampun ngendikaaken menata dunia baru dengan Pancasila. Nah menika yekti mbetahaken wiji-wiji ingkang dahat pinilih wonten alam wonten leluhur wonten Gusti ingkang murbing dumati mila saking menika kula sangat nyengkuyung saged dalem kalian Den Mas Paidi menika lan mugi amberkahi dumateng bumi Gunung Kidul ingkang song-song agung pusring adil sak menika kula sering ningali YouTube-ipun Ibu nggih kalau kita tidak mengecewakan, tidak berlebihan, sederhana, tidak sukses seperti KDM, kalau kirang cocok lah. Nah, makaten kalau kirang cocok kan angsal ngaten. Nggih makaten sedaya prarawuh dalem namung badhe ngidung kidung sabda palon murid amreng boko samangkenipun awit kula lan panjenengan sedaya tentu kagungan gadah generasi sak mangke saged tansah memayu hayuning bawana ngantos dumugine Nusantara dados kiblating jagat pancering bawana. Nggih. Kula nyuwun pangapunten nggih. Angi tunga pawelinging kaki sabda palon pamong Nuswantara aniksa kasengsarane rakyat
rakyat Nuswantara rum nampi panon ing Hyang Widi pralambang nyawa nyabrang praping tengah kali tempuh santere kali kang pina yaiku ing kapura ngesti aji manungsa samya lena nandang warata satana Jawi dadi karsane kang murbi ngalam wuruhna marang kamulane lamun jagat punika mengku pagering kaib ndraju becik menyang Allah sapa nandur ngunduh nandang woh lutira priyangga den alamno kinarya rata dene jagat ana kang ngasta carane awe panuding warna wujuding bebaya angrusak tanah jawane tapi lu salam mulai dalam cekapi sak manten kemawon awit ngrentes raosipun dalem awit saking jiwa lan unggul dalem ingkang dereng kiyat anggenipun reksa dhateng dawuhipun leluhur kula saking menika kula intinipun matur nembah nuwun sanget dhateng Den Mas Waidi Ibu Bupati sedaya kemawon ingkang sami rawuh pilenggah wonten mriki dalam meyakini bilih bumi Gunung Kidul menika bumi kalebet bumi suci awit nggayuhipun Wahyu Mataram menawi boten keliru wonten Ki Ageng Giring ingkang sak menika tesih wonten tilas lan tabetipun nggih menika wonten Kembang Lampir. Kula meyakini bumi Gunung Kidul menika ingkang tawisipun bumi ingkang sangat tubuh dahat migunani tumrap ing pranatan agung Nuswantara mekaten nunggang sepur medhung kawonganten menawi basa Banyumas lepat kula atur nyuwun kuning samudra pangapunten semoga menawi donga ingkang kawogan sepuh saking Cirebon ngapunten Ibu menika sanes warsinipun dalu